Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Lenggah nggih, pinarang nggih, tenang. Kelurune deklit kena Mas, kowe ndapatan jagong ning kono. Sing adol semek biasanya ana ki mari ndi? Sing adol semek lah enggak? Ana. Mana didol tuku dewek-dewek kan. Wayang santri judule Selenteng Kembar Papat. Al-Fatihah. Bismillah. Langsung salawat Fatih ya. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Assalamualaikum adine nyong Selenteng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Komplit.
Komplit. Jawab salam ke kudu komplit. Bisa. Sebab assalamualaikum, muga-muga nyong sampean kabeh kon Lurah Harno. Iya. Selamat kabeh termasuk penontonnya, termasuk Bapak Lurahe, termasuk Bapak caleg DPRD, Ibu caleg DPRD, selamat kabeh. Oh, berarti salam ke selamat. Selamat. Mulane wong jawab salam ke hukumnya Wajib. wajib. Tapi walaupun jawab salam hukumnya wajib, ya ana salam sing ora wajib dijawab, ngerti jawab malah salam. Sih, salam wong Kristen. Dus. Ini salamnya apa? Salame wong sembayang ya aja dijawab po. Iya. Iya. Aja katiran ngiringane mertuane be assalamualaikum saking sopane waalaikumsalam mertua. Ora Ora kena ya? Heeh. Kudu oli rahmat lan barokah. Barokah. Oh iya, mulane warahmatullahi wa Barokatuh. nah, olis rahmat lan Barokah. rahmat kue artine kasih sayang saka Gusti Allah, dieman karo Gusti Allah. Barokah kue werna loro. Barokah yubriku burukan. Burukan. Burukan kue anggere cara keduku jatine kue kebo jerum. Kebo jeruk. Iya, kebo anggere jerum kue kira-kira kebo ngeli apa kebo wareg? Ya wareg. Wareg dakale meneng tapi cangkeme Gayem. gayem terus. Ya. Aja kaya sing ngegong. Men. Uli nyambut gawe nusang jempalik. Ora nendas nggo sikil nggo mlaku. Ini bener loh. Iya nyambut gawe nganti kan ora weruh. Matine listrik, Pimen gue. mangkat subuh listrik. Esi murup. Barang balik isa listrik wis Mati. murup. Ngono mati cak kepri. Ono barang dadi lurah kan tambah goblok sih no. Bocah kaya kon sugar mikiri pelantikan. Bisa neng artis itu. Bunggane sapa kon? Nang sing pelantikane Januari lah, sing lantik nyong ta gratis oh. Kon bayar oh ya. Iya. Modar kon. Ya meneh urunan odo. Ora kena, ora bisa. Kono li bengkoke B14 hektar ka. Aceyus yang mengajukan Pinjaman. pinjaman tidak boleh. Laka duit deh gue. Lah, Kayak sing ngarane apa nyambut gawe nganti kan ora tahu kepethuk karo bocah. pimen gue. Mangkat subuh bocah isi turu, balik isya bocah wis Turu. nah, ya Allah. Yang Sing nomor loro ning aja seneng gawe kaget tuh Leo. nanti pihak-pihak. Yang kayak penyakitnya Asmaul Husna. Penyakit bengek. Macam ini Asmaul Husna. Orang Leo. Iya. Sing ping pindone nono Leo. Mung kejabat sing arane barokah kuwe kaya dene birkatan. Kaya dene kolam-kolam tuh sumbere saka sumur. Nggo nyusu sepanjang Umur. cari Kiai Seninati mulane nger wong pan gawe umat liana sumure aja ditutup. Bisa datang. Walaupun wis ana sanyo. Sumur tetep nggo gawe cangadan. Cadangan. Soalnya ngadirna sanyo teli listrike mati. Pan ngising be cewoke plonga-plongo ya. Iya. Karena yang reinsiden ya kayak orang bisa. Kenyong ya termasuk ya matur nuwun wong Duku Jati Kidul kayak arane wis tau nadar nang kene ya tak laksana kena. Akhirane apa-apa bayar dewek ya, bantuan dari Ibu Caleg, Bapak Caleg juga terima kasih. Bapak Lurah terima kasih. Kemenangan Entus Umi adalah bukan kemenangannya Entus Umi. Soalnya Entus Umi kuwi dipilih orang ngetokna duit. Berarti kia adalah kemenangan rakyat Kabupaten Tegal. Mulane wingi-wingi oleh penghargaan ya, penghargaan sing Lembaga Prestasi Indonesia Dunia. Arane nyalon bupati sing ora nganggo duit kuwi sadunia sa Indonesia mung Kabupaten Tegal toh. Juga diungus oleh satu partai. Usung. Diusung oleh satu partai yaitu Partai
Arane partai agep. PKB partene Gus Dur. Alhamdulillah. Muga-muga mengko tanggal 8 pelantikan lah kalangan apa-apa ya. Banser siap-siap wong arane komandane dadi bupati. Siap kesel maning ya. Iya wis monggo dijaga sing temenanan wong duwite negara akeh iki ren. Nyong nembe ngomong meneh desa 500 juta per tahun jebulane negara setuju karo usulane entus. Glontor 800 juta setahun ditambah 700 juta ADD jadi 1,5 miliar sadesa. Awas hati-hati aja bunga-bunga yang wakil lurah pada mancing buaya ngerti nyambut gayanya orang bener paham aja khawatir SPJ ini mumet. iya tapi kayak gini no mengko bangsane dalan terus ke madrasah terus bangsane apa engko laka wong ngelih paham Si bisa nih. laka wong ngelih sini nyambut gawe kabeh laka wong maring Saudi Arabia Warganet. laka TKW langka ning kono iya nanti akan saya instruksikan untuk lurah-lurah ditatar patang dina kayak goneng Lemhanas diwarai carane ngeler duit 1,5 miliar enda aja jadi masalah toli lurah ya oleh tunjangan no oleh bayaran oleh apa arane tunjangan kesehatan juga sapamong-pamonge paham nes berarti sorosa dema-demonan saiki diberuki bruk mumet laka duit ya mumet akeh duit ya mumet luwi mumet mulane hati-hati kon jeno siap kon maning lurah sing paling melarat sa Indonesia kontrol iya ora pada bae kowe Arno lurah Plumbungan Kecamatan Kramat lo kan nyalon lurahnya bare jagung jagonge kau marinya tak misu-misu bolong sebar buara ditotoli ayam-ayame bak soalnya tak dari kapur buras harus kamu Didin Iya. Remo ratu dolan maring sanggar Didin ngerti no kari sanggar biasa kayak kowe harus solipati kayak kowe kamerane anyar tapi wong sing arane Muhyiddin kowe mbok nyambut gawe senenge diutangi bahagiane permeran wong utang ora nyaur yang utang lentin kok mari aja diutang karo Harno bisa nuroni kok Harno ke wong gampang-gampang angel gampangnya gampang oleh utang angele nyaure lah wis aja kosot nang kene nah kayak gue ya naya ya Kang sampean bisane kaya katon sedih nemen primen sih Kang yang surem selendang ide-ide bawa tulungin yang ngapa tuh ke utang ora ban utang ora kere utang nang kon ayo duit bukan apa bu kayak Remo ceritamu nih orang duit ya kalau gini utang kayak duit utang wong kisugi kayak apa ya hobine utang ya karo nyong lah kon hobine apa kon kon hobine wong utang no Presiden Megawati bae ngutangi kon ya ngutangi susu kon senajan nom kinaria tua nyong senajan dua kinaria nom dang nyong bisa nyong sedih nemen kaya gini ceritane winginane malam Jumat Kliwon nyong ngimpi ora penak tau ngimpi bikaripun sama sih saya wis lakan nomor tak ngimpi wis ora kaya wis ora patia alaihim cak ngimpi apa sih nyok ngono nyong ngimpi gue desane nyong desa Karangdawa kunggahan banyu banjir deng ya wong Jakarta pe banjir apa men kira wong nandingin kunyok kena karena wong tuan dongeng lah banyu ini budak nemen ilange banyu ana wula telung geluku dawane 4 meter nglibet maring awake nyong cius serius mi apa
Mie apa? Mie sing dibagi-bagi. Ora sampean ngipine jam pirang ngak? Kang ngak sih. Kang. Lah Kang ngerti wae apa? Ngak. Nah, Iya tadi. dudu muni pengak ora. Kok sih pengak? Wong mambu pi warna-warna ya. Ana pengak, ana penguk, Terus ana pengok, lho kon pengek ya ana. Kowe cukure narti pengek. Sampeyan ngimpine jam pira? Yo ngimpine jam 2 dong. Ah ya berarti orang ngimpi. Si bisane. Lo kan ngimpi ngerti jam. Berarti melek kok ya. Ngimpine ngawek ya. Bisane yang ngomong wening ngimpi jam 2 bareng yang geragap tangi, tarhiman kondeng masjid. Oh. Pimendeng kayang panana apa dengge. kowe tafsir deng. Sing bisa nafsiri ngimpi kowe ning jroning kitab suci Al-Qur'an. Al-Qur'an. Kowe kuning sunat sunat surat Surat apa? sing mancing penjara apa ya? Yunus. Yunus. Akhirnya Yunus penusupan. Nabi Yusuf atau Nabi Yosef. Niku ya. Yang ini harus gede kayak gini mesti kok paripan pada tukul. Amin. Lakon yang kok biasanya ngerangin kayak kiye, biasanya kayak perawan pada meteng. Mulane hati-hati sing dadi perawan aja sokan metu bengi ya. Akeh setan sing pada kelandangan. Wong perawan saiki kadang-kala ora kuat gara-gara HP bae kaya ya Allah. Imen sidang. HP-ne meni keluar yo, ayo kaya metu slono. Nurut ya. Iya nurut dirayu bae dipedang paling-paling keperawanan dijoli karo bakso semangkok. Subhanallah. Insyaallah. Meng ini nemen. Nyawang nyawang sindene nyong ora bisa bayang nembiyen prawane keprimen ya. Yo, wong wujud lah kabongkot pucuke kaya cepepeng ya Allah. Lah ngerti apa? Yang ora tau perawan kon ya. Ora tahu. Lahir wis bolong. Ora bolong mampet terus sang uyu. Lah iya mulane. Mulane kon peti karo Gunarti. Imen. Ke wanti-wanti rendeng kaya kiye. Iya. Kon aja wani-wani ning desa, jagung nang iringane sawah. Lah sing apa? Mbok kan dikira gulungan dami. Sengkol. Ngomong. Sing arane wong ngimpi ki wernane ana 3. Dilihat dari titik wanci atau waktu. Bapak edeng. Aja nangis. Ora nangis bisa ora karuan, nangis maning kaya dakocan sampean. Titiyoni gandayoni puspatajem. Titiyoni ki impen-impenan. Contone awane kas ketemu tarok-tarokan kuning cacaban bengine ngimpi ngesuk tangi katoke teles. Kudanan. Apa? Kata-kata teles kudanan apa piye? Iki dirongokne dingin goboke rongokne kon lurek. Sing arane titiyoni kuwe impen-impenan. Ya. Awane kas ketemu karo pacare ning cacaban. Bengine ngimpi ketemu pacare, ngimpine ngok kaya kowe. Esuke teles katoke. Bocor ketang udan ya, Tang. Ora. Udan setempat. Ya bukan bocor ban. Goblok kon bocor-bocor apa? Gendenge bocor. Wong turune kemurip kok, gendenge bocor. Wis ana gendeng bocor ora nganti dandani. Model apa sih kon? Kudu mainnya kok dandan. Karena kon ora macam-macam gimana ge? Gimana ge? Ngene hup. Gampang kon. Marihano kayong nangkapagrimen. Kayong Marihano bisa na kayong musuh naman sih. Utang oleh. Apa kon utang kapan kon utang nyaur le? Itu kawusan kon. Dia usungkan ya. Iya utang nyong langka be. Ndok sapetarangan digawa kabeh. Kok kasih pati bukan aja dicangking. Mbut celemer nemen kok. Mbu. Tukang copet tadi lurah. Ngarang ah. Ngarang apa? Nduk sepetarangan bangun di ngwayam juara kan nduk sepetarangan. Apa sih karane wong duwe ndok kudu ngayam? Ayo supermarket kan ndok ayam mana boleh?
Ana supermarket ngengo ayam. Lah, Goblok e para goblok. Goblok e para. Kon kandeken sapetarangan, Dang. Apa? Kon kandeken sapetarangan dudu sakrat ngono maksudnya lho. sakratnya sirup apa? Sakrat ku sirup apa pancen tukang mendem dia sakrat ku yang piro karo ciu goblok. Sakrat. Jenengane rembo kae pancen. Buka tengah. Bukan-buka apa kon. Wis masalah. Nyontek kelingan lagi kon yang penjara. Nangisnya lucu benar no. Susah. Yang balik ke kapas. Yang balik ke kapas. Wis. Jawane isni, jawane. Lah Didi Yoni, ana maning ganda Yoni. Ganda kue mendekati Yoni temenanan. Contone anak wong melarat cepat gendong pejaratan. Anake mriyang. Bupati ini dilala orang memberi fasilitas pengobatan gratis. Pan maning sukut mas orang duit. Mas. Puskesmas. Sukut mas. Kae sing akeh biduane. Bidan lah. Dan oh alah. Nyong kue ngomong-ngomong gara-gara bidan nyong lucu menis. Bimen. Nyong kan repan gawe surat jagong. Surat jagung. Apa? Goblok maning kon. Kelakan surat jagung ah. Surat jagong ngarep sing di nang di misi takoni. Lakah. Undangan maksudnya? Undangan apa? Wis undangan ta umel lo. Ulem. Wis surat jagong. Besok jagung gue apa sih ya? Kae anggapan lunga-lunga mboran kudu digawa edang mengetahui kayak kon penduduk endi desa endi kaya kowe. KTP. Kartu penduduk. Kartu penduduk kowe bahasa Jawane surat jagong goblok. Bisanya surat jagung apa ini? Eh? Lah bisanya surat jagung apa? Surat apa surat? Kartu. Kartu. Jagong bahasa Indonesianya apa? Duduk. Lah kowe kartu penduduk berarti surat jagong. Goblok kabeh, goblok kabeh. Isine mau badok tok goblok. Ih, gila ini mah goblok kabeh. Berarti KTP kowe bahasa Jawane surat jagong. Deling-eling ke bocah. Ya kowe. Oh, pan ngurus surat jagong endak gratis. Tauke udane sing gede. Lah bareng nunggoni anake turun yang iringane ana suara. Kuwi anake kon dijamoni nganggo banyu suruh. Kowe barang dijamuni banyu suruh terus langsung dadi adine Wondo. Adine Wondo waras, adine Wondo. Mbu arane waras bocah kaya ora patiya. Sing ping telune Puspa Tajem, Kang. Puspa Tajem ki apa? Impen setengah wangsit kaya umpan kelakon, Kang. Ora sampe meden-medeni nyo landa. Soale iki negara Purwamadenda kelangan ali-ali sing arane Mustika Merah Delima sing dituduh nyong. Ki nyong mulane mari ngomahe konyong lagi umpetan. Nyong jaluk dilindungi. Nyong dhewek nglindungi awake dhewek wae kangelan nglindungi sampean. Nyong lagi diuber-uber karo prajurit Purwamadenda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki omahe Selendang. Iya. Neng kono ana Lupit. Ana kiye wonge? Ki. Yo lagi umpetan malah dituduna. Sampeyan nang pancen nyolong temenan apa ora? Aku ora nyolong, aku difitnah. Tenang bae nyong sing ngadepi mengko.
Monggo. Niku sinten? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Apa bener ki wong lara sing arane Lupit sapa? Sampean sinten? Aku tentara saka negara Purwamadeda. Mulane gawane kubeng sih ya. Mulane gawane pedang ke. Bro. Iya. Tentara. Namine sinten? Nyong Rasmun. Aku Rasmin. Kula namine Lupit. Keneng buri sing raine kaya codot sapa kae? Kon takon Nyong. Ya, bisa ngomong. Jebulane ana batune. Gua atur kaprok raine sisan ngono le. Tamu ndas bisa kayak melon kayak gini. Kon kotak bacuk temenanan. Ora sampean bisa nemen-nemene gawane wedang primen. Pedang apa wedang? Nyong yarane Slenteng, adine Lupit. Sampeyan mene apa ngomong-ngomongan. Lupit ki mene. Kon saiki balekna pusaka mustika merah 5 balekna sing nyolong kon. Balekna bae wis bukan pati joli nganggo duit apa nganggo mie ya kena. Balekna mene pusaka mustika merah 5. Aku ora nyolong. Aku ora nyolong Tuan. Ora bisa wong berdasarkan dukun. Kue dukune njukut ember baskom. Toli diwadahi banyu diwadahi terus didalai kembang cempaka kenanga toli melati semuanya indah. Kuwi singkatan gambare kon mulane ki nyong meneng gawa pedang kon kudu balekaken mustika merah 5 angger ora kon tak pateni tak goro kulune pimen Slenteng pimen. Lah nyong artine sampean ki wong kendel bulane kecinge purnemen ya. Nyong lemes awake. Yang lemes ngurung mangan mengko wis lubar kok mangan. Mikir. Lah kayong di Arno kayong tangkemen cok. Amit sewu amit. Sampean bisa ngarani kakange nyong kuwe sing njukut mustika merah 5, matane kon weruh dhewek apa ora? Jawab. Gobang-gobang kayak gitu ya, temeng-temengan dari nyong wedi apa? Jebret meneh ya. Pedang nak kon diadani nyong. Sing ngatus dadane nyong apa sing ketul pedange kon? Mudun.
buang. Ini nurut ya. Nyong bisa kayong grogi nemen karo ucap iki mbuh. Hawane kayong buningane deg-degan nemen. Nyong godeng desane nyong lakasing wani barang ketemu karo kancil iki ya. Bisa kayong deg-degan nemen. Kon bisa ngarani kakange nyong gue nyolong kon weruh apa ora? Itu adalah Vietnam. Fitnah. Vietnam itu lebih baik daripada Korea. Pura-pura kan. Sing kae sing muni al fitnatu. Fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Fitnah itu lebih kejam daripada tidak memfitnah. Man khotama bi ghairi aini fa huwa awalu. Saya teh Sapa wong ngomong ora weruh dewek berarti awal-awal perbuatane setan. Paham? Mulane ngrene wong wadul aja dikukundingin. Kowe kaya pendetane kon dukune kon dukun goblok kowe. Wong munine gambare kakange kon lupit kok. Saksine akeh, saksine. Saksi palsu bisa. Paham? Keh, ilange pusaka negara kowe, ora ning wong cilik kaya nyong kaya Kang Lupit. Ilange pusaka negara, ilange duit negara kowe neng cangkeme karo wetenge pejabat-pejabat kaya raimu kunyuk. Apa sih kunci perasane apa sih? Rakyat pada menderita. Rakyat pada menderita. Becik lamon kon pada melas karo rakyat. Dasar kon ora tau weruh temurun maring desa. Isine mung jagung godeng kantoran tok. Mulane uteke kon bosok paham bleh. Bisane nyong sing diganyami. Kena nyong mener panyekel kae si Lupit. Ya dilawan no. Dilawan primen. Kae iki bae wis lenteng kon ora sama cicil-cicil. Saiki kakange kon mek kena. Mustika merah terima maring nyong. Kon kena gawa mustika terima, tapi mustika terima apa nek silit ayam tembelek kon gelem gawa. Aja kurang ajar kon. Aku tentara. Aku tentara. Ora peduli tentara, ora peduli polisi, ora peduli malaikat. Wong nyatane kakange nyong ora nyolong. Nyong sing nyaksene. Ilange dina apa? Ya ora ngerti. Nah, wong ilange ora ngerti berarti sing kelangan ora ngerti yo. Kon mecicil kaya iki wani karo aku, primen. Kon wani karo aku ya wani kae ku dene apane. Aja kaya kowe nemen malah. Pokon mangsane. Sabar sendeng lah. Ini bocah apa yang dah? satu lure Kang. Apa? Tulure tentang gua. Pokoknya nyong harus mampu menyan kayak cipto ya pokoknya. Merem Apa sih rawe rantas malang potong. Menegakkan kebenaran. Yo ya. Ya. Apa sih bangsane ndarane wedi apa? Bet nun. Sing wani sing dedek. Iya wis. Mati bosok pangane udet. Mati membela kebenaran. Anak cucu kita akan mengenang siapa itu Lupit, siapa itu Serendeng, siapa itu Entus. Paham? Mangkat. Nyong perang. Iya, nyong tak turu. Aja kaya kowe. Direwang.
iya bisa ditendang, Kang. Apa? Kumpulaken bala-balane awake dhewe. Prajurit saka Purwantenda. Para prajurit. Kumpul, kumpul, kumpul. Everybody come here. Please, you don't stand up with me, okay? Hey! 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 Para prajurit, Hey! kon teka mene tak kundangi yang wis ngerti maksudnya? Hey! Wis apa hurung? Hey! Hey! Wis? Hey! Hey! Hurung? Hey! Hey! Lah, kadi pada baik. Kenali membedakan ngajung kangelan teman. Prajurit, berhitung mulai. Gemboran karepe dhewek tok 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 tok. Kianane kontak tundang mene, ki nyang wis nggeledak omahe Lupi kan kosong ya. Lah terus nyong tak terusaken marang si Srendang kuwi jebulane Srendang kuwi ngono. Engkok. Ya ngomonge durung prakat aja dijawab dingin pangset. Kemuyu. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Lencang maju, gerak. Mundur lagi, gerak. Mundur lagi, gerak. Mendhuwur.
saiki dibongkar. Omahe si Slendang bumahe Lupit. Pateni Slendang karo Lupit ya. Siap, kon kudu mangkat kabeh. Ora kena mipil, ngerti? Kudu mangkat kabeh. Mulane kon ora kena mari ngendi kae mau. Yo, mangkat yo. Tangkep pateni Lupit Slendang. Yo. Hebat iya kok. Hebat. Hebat apaan nih kayak gini kayak Oh. Bisa nih nyoba kita antemi orang mempan. Iya, Pimen. Kon paham. Pimen sih, tele apa? Dadane tak tele layah. Ini rokto kan yang diancol-ancol. Di sini aking jelay naman ko jelay. Wap! Pas! Iya! Iya! Sikil praise ribu. Hebat ya? Hebat temen yakin sung. Iya sono sweet. Aduh, penak. Aduh. Shit. Oh yeah. Top specs what? Taksi kut. Somek sono what sikap banting. Tarik salto men. Hebat iya kok. Nyong harus hutan-hutan kayak gini uruk keringet. Ya Allah. Aduh. Tak tukel gulune kon. Siap. Balik kenapa ora? Pusaka mustika marat terima. Nyong man balik na primen wong nyolong be ora. Mati. Tagorok ongos. Tagorok ongos kualik. Ongos. Orang mempan ya. Ora mempan oh. Sana sih. Pedang lumping mempan. Top. Was. Iya. Ada.
Yap. Ndase bisa protol ya. Iya. Hai. Panapa ki donge yang set. Iya. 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 What? Awas. Set ye. Hapit. Iya. Oi ya. Opo wae wah ya. Baik sinetron. Yang isi nemen yang isi nak isi so. Dasarnya jelei nang. Jelei apa? Lalu ngalu ngerto cawetan. Nyong nggak sawetan, gue pelakangane ledes. Tule ngarepan ngoyo, bupan ngising kangelan. Susah ngudari cawet, makanya nyong tau mbiyen tau cawetan tak lim. Sudah dilemi, Pak. Tak udari jebulane. Melu kabeh. Gawa kabeh ya. Nyong pengen ngising ora tau cewek. Lah yo pancen ceruwek. Ngising cewek nggo apa nglogaring ben klothok dewek ya. Pemane ngerwancine udan-udan kaya ki ya. Klothok. Nah, nyong tau mangan